Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian ilmu tasawuf menggunakan kitab Risalatul Muawanah. Kita lanjutkan. Kita sudah sampai halaman 37. Alam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam ngertilah ngerti ya sira. Anna mahabbata Rasulillah saktune mencintai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa sairi anbiya'i lan sekabiane nabi-nabine Allah. Wa malaikatihi lan sekabiane malaikat-malaikate Gusti Allah. Wa ibadi lan hamba-hambane Allah as-salihin kang bagus-bagus. Wa malan barang yu'inu kang iso nulungi apa ma ala ta'atihi ing atase ta'at maring Gusti Allah kullu dalika utai sekabiane mengkono mau iku min mahabbati termasuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ngendikan sepuro Nabi alaihi salam ahibbu padha mencintai sira kabeh Allah ing Gusti Allah lima krono barang yahzukum wis paring dahar paring ma'am ngono sapa Allah kumun sira kabeh bihi kelawan ma min ni'amihi sang nikmat-nikmate Allah cintai Allah yang telah memberikan rezeki kepada kamu wa hibbu lan padha mencinta ana sira kabeh ingsun bi hubbillah sebab kamu mencintai Allah. Kalau kamu mencintai Allah, ya cintai aku juga, wong aku Rasulullah. Wa ahibbu lan padha mencinta ana sira kabeh ahla baiti ing keluarga rumahku. Bi hubbi sebab mencintai aku. Karena kamu mencintai aku, cintailah keluarga, keluargaku. Wa hadisun qudsiyun utawi ana hadis qudsi anillah sang Gusti Allah iku kalimat wajabat mahabbati wajabat jadi wajib apa mahabbati cintaku lil mutahabbina fiyya kanggo wong-wong sing saling mencintai fiyya di dalam jalanku di jalanku ini di sunnahku ini kalian saling mencintai wal mutajalisina fiyya lan wong sing padha awor lungguh fiyya ing dalam jalanku juga ya mereka duduk jagungan juga di dalam jalan Allah jalannya Rasulullah wal mutazawirina lan wong sing saling menziarahi saling berkunjung fiyya ing dalam jalanku juga wal mutabadilin hadis kutsi fiyya ing dalam jalanku Allah ya. Lunggu jadi saling mencintai karena Allah jagungan karena Allah saling berziarah juga karena Allah ya itu jalanku wal mutabadilin dan saling sedekah suka saling memberi ya itu jalanku juga jadi kalau kamu ingin mendapat cintaku cintanya Allah ya
kamu hendaklah saling mencintai di jalanku. Jadi nak ono wong sing apik kudu mbok cintai. Jagongan pun juga di jalanku. Jagongan ya karo wong sing padha taat ning Gusti Allah. Dipilai kanca sing iso tak sing taat tenan. Saling berkunjung juga di jalan Allah. Saling sedekah, saling beri hadiah juga di jalan Allah. Nak gelem kaya ngono, mahabbahku, cintaku Allah akan saya berikan kepada mereka itu. Walil mahabbati shodiqah, lan iku kedhe cinta sing benar-benar cinta. Alamatun utawa tanda-tanda. Ajaluha uta paling gedhe-gedhene alamat, ta'ala lan paling dhuwur-dhuwure alamat. Iku kamalul mutaba'ah. Cinta yang betul, yang paling tinggi tandanya adalah kamalul mutaba'ah. Sempurnane mengikuti lir rasul maring rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi aqwalihi dalam pengendikan-pengendikan rasul. Wa af'alihi lan tindakan-tindakan rasul. Wa akhlaqihi lan akhlak-akhlak rasul. Wa langendikan sapa Allah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul katakan Muhammad, in kuntum jika ada sapa kalian, lamun ana sapa sliramu kabeh. Iku tuhibbuna mencintai sapa sliramu kabeh. Allah ing Gusti Allah, kalau benar-benar kalian mencintai Allah, ya fattabi'u mongko padha ngikutana sapa sira kabeh ning sun ikuti aku Rasulullah. Yuhbib, tak kamu iso ngikuti Rasulullah, yuhbib mongko bakal mencintai kum ing kalian sapa Allah Allah. Wa bihasabil mahabbati lan kelawan memperhitungkan cinta lillah. Kalau kamu benar-benar mencintai Allah, maka takunu mongko ana apa al-mutaba'atu mengikuti li habibillah maring kekasih Allah. Ya kamu akan mengikuti orang yang dikasih Allah. Bismillahirrahmanirrahim. In kasirun fa kasirun wa in qalilun fa qalilun. Aingkana qadrul mahabbah, aingkana qadrul mahabbah. Kasir, ifa kasirun. Kalau kadar cintamu ning Gusti Allah iku gede, ya mutaba'ahmu ning Rasulillah ning kekasih Allah iku ya akan banyak. Wa ing qadil, jika rasa cintamu ke Gusti Allah itu hanya sedikit, ya keinginan untuk mutaba'ah untuk melakukan mengikuti Rasulullah itu juga akan sedikit. Jadi koyok ada ukuran. Wallahu halil ta'ala Allah ala ma ing atas sebarang. Naklu ngucapke sapa ingsun ing ma iku wakilum dat sing dipasrahi. Wa alaika lan tepono sapa sira birribo kelawan ridho. Jadi biqadha illah kan ketentuane Allah taala halim wa Allah. Paridho mangkote ridho bil qadha iklan putusane Allah iku min asyrafi samaratil mahabbah. Termasuk paling mulya-mulyane buahe rasa cinta. Wal ma'rifati lan kenal karo Gusti Allah. Kalau kamu cinta kepada Allah dan kamu sudah mengenal sifat-sifat Allah dengan baik, kamu akhirnya akan ridho. Jadi kalau ora kenal sifat-sifatnya Allah, ya, orang dirasa cinta nih Gusti Allah, angel kon ridho. Nah, cinta ya sudah akan ridho. Orang sudah kenal sifat Allah akan ridho putusannya. Wa min sya'nil muhibbi, lan iku termasuk kahanane wong sing mencintai. Kalau cinta betul,
ayar do utai yento rido sopo al muhib lifi limah bubihi maring tindakane wong sing dicintai. Hulwan iku manis kana ana apa fi'lu mahbubihi au murran utawa pahit. Seneng kudune rido karo kekasihe, mbuh manis, mbuh pahit iku mestine kahanane wong sing mencintai ngantos kados niku. Waqala lan wis ngendikan apa hadisun qudsiun, hadis qudsi iki pengendikane Allah. Anillahi sang Gusti Allah. Man lam yardo bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyaltamis rabban siwa'i. Wah, keras niki. Man utai sapane wong iku lam yardo, lamun ora ridho sapa man. Bikodo ikrawan kok keputusanku, kalau orang enggak ridho dengan keputusanku Allah. Walam yasbir lan ora sabar sepeman ala balai ngatasi balakku, ujianku. Saya beri ujian, ora sabar. Ada keputusan dari aku, dia tidak ridho. Nah kalau ngoten falyal tamis, mongko supaya golek sepeman Rabban ing pangeran siwa ikang selain ingsun. Nah ono wis kono. Ora sah nyembah aku, nyembah karo liyane bae. Ngoten. Artinya Allah sangat marah, tidak ridho, sangat marah kepada orang yang tidak memiliki rasa ar-ridho bil qadha. Ridho dengan putusannya Allah. Terus kemudian ketika diuji oleh Allah, dia tidak sabar. Allah enggak suka. Berarti sewalike nek ana wong sing diuji karo Gusti Allah iso sabar. Nek ana wong diuji karo Gusti Allah karo putusane Gusti Allah sing piye wae dia mau terima. Nah kaya ngono ya Allah banget senenge ngoten nggih karo hamba sing kados niku. Waqala ngendikan sepunten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha satune Gusti Allah iku idza ahabba. Nalikane mencintai sapa Allah, kauman ing satu kaum. Ibtala mongko nguji sapa Allah hum ing kaum. Kalau Allah suka itu justru diuji. Soalnya untuk naik tingkat itu lewat ujian. Wong kae patut dijadikan kekasih Allah apa ora kuwi lewate lewat ujian. Bismillahirrahmanirrahim. Faman mangko tei sapane wong kuwi dia lamun ridho sapa man. Ridho karo ujiane Allah. Palahu mangko iku kudu man ar-ridho utawa ridhone Allah. Nak ridho karo putusane Allah, bahkan dia akan mendapat ridhonya Allah. Wa man utai sapane wong sakhita lamun benci karo putusane Allah sapa man. Diuji benci. Wah Gusti Allah kebangetan aja kaya ngoten iki. Angil tapi ngoten iki. Kudu kon ridho aja nyalah-nyalahke Gusti Allah. Sing benci karo putusane Allah, benci karo ujiane Allah. Walahu mongko iku kedhewe man asukhtu utai kemarane Allah. Dia akan dimarahi Allah nak kaya ngoten. Wal wajibu mongko utai sing wajib alaika ing atase sliramu. Ayuhal mukminu wahai orang yang beriman. Iku anta alama yang tau ngerti sapa sira. Wa taqida lan meyakini sapa sira. Annallaha ing saat meniku Gusti Allah taala halimur rasulullah. Huwa ya Allah iku allazi zat. Yahdi kang paring pituduh sapa allazi. Wa yudhillu lan nyesatake sapa allazi. Wa yusqi lan gawe ciroko sapa allazi. Wa yus'idu lan gawe bahagia sapa allazi. Wa yuqarribu lan gawe cedak sapa allazi. Wa yub'idu lan gawe adoh sapa allazi. Wa yu'ti lan aweh sapa allazi. Wa yamna'u lan ora aweh sapa allazi. Wa yakh
wa yukhaffidu lan ngrendahake sapa allazi wa yarfa'u lan ngangkat sapa allazi wa yarfa'u lan ngangkat sapa allazi wa yadhuru lan bahayani sapa allazi wa yanfa'u lan manfaati sapa allazi. Bilah Allah, Allah itu segalanya. Nah, wis kamu ngerti ikulah keadaannya Allah. Wa iya alimta. Maka nalikannya wis ngerti sih radhalika ingkunlah sifat-sifatnya Allah mau. Wa mantalan iman sapa sira bihi kelawan azalik. Fal wajibu mongko utai sing wajib alaika ing atas sira iku Allah tak tarido yen to ora nentang sapa sira. Alallahi ing Gusti Allah fi syai'in ing sesuatu min af'ali sang tindakan-tindakane Allah. La zahiran ora ing den zahire le muntang wala batinan ora ing den batine. Walisanul i'tirabi utawi lesan nentang dalam bentuk lesan. Iku antakula yang itu ngucap sapa sira. Lima kana hadza. Wali ayyi syai'in kana hadza. Wa hal kana hadza kadza. Wa bi ayyi dhanbin istahaqqa fulanun ma jara alaih. Gampangane mempertanyakan kebijakane Allah. Iku tanda-tandane wong sing nentang lan ora rido karo putusane Allah. Mungkin kamu ngilo kebangetan kok Gusti Allah. Maringi aku kok ora pate ayu, jajal momo aku ayu rak sah lanang dokonger kabeh nyawang aku ngono ya. Sing lanange ngono. Bangeten kok Gusti Allah aku ora dipaling gandeng. Tak gandeng rak ya. Aku trimo siul ngono wis do seneng kabeh ta beda ngono. Ora iso tapi. Nah itu kamu protes, protes itu tanda kamu nentang, tanda kamu ora rido karo putusannya Allah. Ya sudah diterima saja. Lima, kenapa karena terjadi apa hal ini? Kenapa ya hal ini terjadi? Kalau gak ada lagu ini ya. Kenapa di dunia ini harus terjadi dia? Lagu. Rintangan hidup yang ku alami. Lagu di awalnya. Itu kan pada nentang itu. Hati-hati. Lali lagu ini apa ya? Sili tonga apa sebagainya. Aduh, jadi jadi kaya-kaya gelo ya Gusti Allah. Kok kenapa panjenengan mengambil kebijakan seperti itu terhadap saya? Allah tak tahu sama ya. Lima kana hala wali ayyi syai'in lan kenapa, karena alasan apa, karena terjadi apa hala. Aku alasannya apa toh? Ngono. Kok ngene terjadi padaku? Padahal aku yo salat lima waktu ngene. Aku yo poso, aku yo zakat. Kenapa hal ini terjadi padaku? Ngono. Nentang kados niku niku termasuk nentang. Wa halla kana hadza kadza. Wa halla kana mbok yono. Apa hadza ikilah perkara iku kadza mungkin. Waduh ini mbok ora ngono yo ngene wae ngono yo. Kaya Gusti Allah diatur niku yo ora kena. Wa bi ayyi dzambin lan kelawan endine dosa istahaqqa ngehake sapa fulanun seseorang ma ing barang jare wis terjadi atau berlaku apa ma ing ngatasé fulan. Kenapa ya orang itu sudah baik sekali kok bisa diuji karo Gusti Allah. Fa min ajra. Bismillahirrahmanirrahim. Paman mongko utai sopo iku ajihalu luweh bodoh sopo man. Siapa yang lebih bodoh? Miman tinimbang wong ya tarodo kang nentang sopo man Allah yang atas Gusti Allah imulkihi dalam kerajaan ya Allah. Wa yunazi ulan
apa jenenge bandingi sepeman hu ing Allah fi sulthani kekuasaane Allah. Omong bandingi melu ngatur-ngatur. Memang nyawe di Gusti Allah. Uta saingane Gusti Allah. Oh kita bukan saingane Gusti, kita ku mung sekedar makhluke Gusti Allah. Wa wa halaita iman wa azalika sertane mungkinlah iktarodo mau. Iku yak lamu wis yakin sepeman anahu yang saat ini Allah Ta'ala halimutus Allah wa ya Allah iku al-mumfaridu zat singijeni. Padahal dia sudah yakin nak Allah itu ngijeni dalam menciptakan alam semesta saisine. Hanya Allah tau yang menciptakan bil khalqi lan menciptakan wal amri lan perintah-perintah wal hukmi lan mutus ke perkara ya Allah ijen wa tadbiran aturan-aturan manut Allah. Kok kenapa ya Gusti Allah iku? Kae jenom mati, kae sing wis tuwa ora mati-mati. Gitu. Tunggale ngoten iki wis keputusane Allah. Ora iso apa-apa itu. Ya fa'alu halin indake sapa Allah ma ing segala sesuatu. Ya sya'u kang ngersakake sapa Gusti Allah ing ma. Allah itu terserah nindake apa yang dikehendaki. Wa yahkumulan mutus sapa Allah memutuskan ma ing satu perkara yuridu kang ngersakake sapa Allah ing ma la yusalu hale ora dimintai pertanggungjawaban sapa Allah amma sang sesuatu ya falu ningdake sapa Allah ora ora ana sing njaluk pertanggungjawaban Gusti Allah kenapa kamu begitu ndak ada wa hum hale ta makhluk iku yusalu nak makhluk dimintai pertanggungjawaban. Kenapa kamu begitu? Balik minal wajib balik ikut termasuk barang wajib alaika yang atas siro. Antak takidau tayin to meyakini sopo siro anna jami'a afa'alillah. Saat ini sekabiannya tindakan-tindakannya Allah ku wakwaat. Terjadi apa af'al ala wajin. Yang atas wajah. La ahkama orang-orang sing luwih bijak iku maujud min hudini wang wajah wala adalan rano sing luwih adil iku maujud wala afdalan rano sing luwih utama iku maujud min hudini wang wajin wala akmalan rano sing luwih sempurna. Jadi, sudah itu putusan Allah yang paling bagus, paling sempurna. Meskipun awal dia reposo dalam ujian wahyu angin dan ya iki pancen ngono wis kaya ngono maqam ridho tenan ya luar biasa. Waliullah tenan. Wa utaiki mau antak takidamu iku hukum ridho, hukum ridho bi af'alillah lan tindakan-tindakannya Allah. Ala wajil ijmal ing atase jalur secara global, ijmal global. Wa amma ala sabili tafsili anak-anak pun yang atas jalur rincian, tafsil ku rincian. Fa innal umura mongko sakdene pira-pira perkara allati takhusuka allati ya umur takhusuka gawe khusus napa allati ka ing sira iku ala qismaini ing atas rong bagian minha iku sengasane al umur ma utai barang yalzamu kang netepi ngono apa maka ing sira kasehati kaya dene sehat wal ghina lan kecukupan wa hadzal qismu ta ikilah bagian iku la yatasawwaru ora iso digambarake bi indal hadzal qism apa suhtun ora ridho illa min haitsu nazarika kecuali saking anggemu ningali ilaman maring wong padula kang ngungguli ngono sapa man alika ing sing atase sira wiralika ing dalem kono lah ajal ke semua fal wajibu moko te sing wajib alika ing atase sira indahu ana sanding ahadil qism iku antar do yen to ridho sapa sira bima kelan barang pas sama habis bagi ngono sapa Allah lakane kang sira min haitsu annalahu sang sekirane utawi satemene
anna lahu sa'atumna iku kedua Allah subhanahu wa ta'ala suci Allah apa ayah fa'ala yang tahu ninda agin sama Allah fi mulki hidung kerajaan Allah ma'in barang sya'akan ngerasa agin sama Allah ikhmah omin haitu anna hu ta'ala sekiranya sa'atumna Allah ta'ala iku wabikhtar teman-teman semilih sama Allah laka untukmu ma'in barang wa ta'imaiku al-aslahu sengguh patut laka untukmu wal ansa bulan luweh pantes di hali kamar yang kondisimu wahada utai niki mau luweh patut luweh pantes mau iku akmalu luweh sempurna wa minhalan iku sengah sangking apa jenenge wa minhalan iku sengah sangking iku mau al umur sengenong ya Allah tidak khusuka. Bismillahirrahmanirrahim. Ma utai sesuatu layu lazimu. Kang orang tepi ngenapa ma. Jadi tidak setiap hari kamu jumpai. Ka insiro kal maso ibi rajin musibah-musibah. Wal amrodi lan piro-piro penyakit. Wal faqoti lan kepikiran-kepikiran. Faharamun mongko. Iku haram, faharamun mongko iku haram. Faharamun mongko iku haram, alaika ing atase sira. An tatabarrama. Bismillahirrahmanirrahim. Yen to putus asa sapa sira. Bisa ingkaran sesuatu, ilalika saya mungkin rahmau. Pekir, loro, musibah, ojo nganti, putus asa. Autaja autowo ngersulo nemen, nemen ngersulo nih. Sopo siro inda uwono sandinge, syai'in min zalika. Wal akmalu itu. Wal akmalu, kurang mem. Ora wal aklu. Nah wal aklu rak mangan gitu kan. Wal akmalu utawi sing luwih sempurna laka kedhe sira iku antardo yen to rido sapa sira watas sunaramanan watusal limalan rimo sapa sira fa illam tastati mongko lamun ora mampu sapa sira ora mampu rido ora mampu nampa ya fa tasbir pari tidak sabar sapa sira tasbir batah tasib lan golek ganjaran sapa sira. Pola ngendikan sapa Nabi yunti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubudillah ta'ala birridho. Ubud nyembah sapa sira. Allah taala ing Allah taala birridho kelawan perasaan ridho. Fa illam tastati mongko lamun ora mampu sapa sira. Fa fi sabri mongko ing dalem rasa sabar alama ing atase barang takrohu ra seneng sapa sira papi sabri moko iku indung kesabaran alama ing atase barang takrohu ra seneng sapa sira ing ma khairun kasirun utawi kebagusan sing akeh balesa hale ora ono iku minar rindo termasuk rindo apa syaun sesuatu apa saya umma sesuatu apapun ya jitu kang nemoni hu ing sek sapa ba'dul aghbiya sebagian wong-wong sing goblok-goblok minat tumakni nanti saking rasa tenang ing datar kiri makmurati nalika ninggal barang sing diperintahke jadi dia tenang aja ora puasa ora salat ora zakat ora haji tenang. Wih, orang ridho, wih, indah blek. Bismillahirrahmanirrahim, artika biba'udil mahzurat. Lan rejang sebagian barang-barang yang dilarang. Fa'in nafi'lal ma'asi. Krono saat ini tindakan kemaksiatan-kemaksiatan. Bismillahirrahmanirrahim, ta'ati. Lan saat ini ninggal ke ta'at. Iku mimah termasuk barang.
yuskhitu gawe marah napa ma Allah ing Allah taala. Fa kaifa mongko hari kepriye yardo ridho sapa wong wa ya wong bisa inron sesuatu la yardo kang ora ridho sapa Allah bi lawan syek walang dikan sapa Allah taala. In takfuru fa innallaha ghaniyyun 'ankum. In takfuru lamun padha kufur sapa sira kabeh. Fa innallaha mangko sak temne Gusti Allah iku ghaniyyun. Ora butuh angkum sang kalian. Nek kamu kufur wong Allah ora butuh kamu. Wa la yardha lan ora ridho sapa Allah li ibadihi. Kanggo hamba-hambane Allah al-kufra ing kufur ingkar. Wa in tashkuru yurdihi Allah lakum. Ya apa? In tashkuru ramun syukur sapa sira kabeh. Yurdi mongkong ridho ningun sapa Allah. Hi ing ngono ya. Ya. Perusahaan kita tahu ya untuk ya. In tashkuru ya. Ayat Quran berapa? Nah, tak itu masuk ayat? Wa in tashkuru lamun syukur sapa sira kabeh yardo mongko ngridoni hu ing sapa Allah hu ing syukurmu mau lakum kanggo sira kabeh. Wa innama ridho hadzal miskin angin senetai ridho ini ikilah wong sing melas mau karena bodoh salah memahami anasi sang dirinya al miskin well sebenarnya wa zanna lan nyangka sapa hadzal miskin anahu saat ngeridho hadal miskin iku ridon satu keridoan arabi sang pengerani hadal miskin waridho hal utai ridho anilah sang insyaallah wa anin nafsihan sang dirinya itu tadi miskin mau itu yab undu aduh jauh apa ayat kami ayat sudah dikumpul menopo ridho anilah lan ani nafsi fimawa fimautinin wahidinin dalam satu tempat wama utawi opo sesuatu iku ahsana gawe bagus begawok gawe bagus opo ma ma ing barang kola abis ngendika fimu ing ma sopa lima mul ghazali fimas alatihi ing dalam pertanyaane Al Ghazali li Abil Fathi maring Abil Fath Ad-Dimashqi ar-ridho utai ridho wa ya ridho iku antar ridho yang terridho sapa sira bima kelawan barang ya fa'alu wis ya fa'alu nindakake sapa Allah ing ma batinan ing dalam secara batinmu wa taf'al lan nindakake sapa sira wa taf'alu ma ing barang yurdi ngawi ridho menopo mahi ing Allah yahiran ing dem zahire ta'in arada mongkala mengarpake sebal amdu hamba seorang hamba ayak rifa yang tau ngerti sebal amdud ma'ing barang ing dahi wana sandingi ala amdud minar ridho sang ridho fal jala tamis mongkala supaya ngurai sebal amdu hu ing arridho ainda nuzulil masaibi nalika temurune pira-pira musibah wa wurudil faqati nalika tekane kepikiran-kepikiran wa sidadil amradi lan bangete penyakit fa sawfa ya jitu moko bakal nemoni ngono sebab ambet hu ing arido mau gunaka ing dalem kono panggonan au yaqitu uta kelangan ngono sebab ambet hu ing arido mau wa kasih remah lan hale akeh banget tasma ungrungu sapa sira min safalati abna izzaman sanging rendah-rendahe putra-putra zaman saiki
indama yuqalu nalikan diucapake lahum kanggo sapalah mau apa malakum tatrukuna taat ma utai apa iku lakum kedhewe kalian kenapa kalian tatrukuna hale padha ninggalke sapa kalian taati ing ibadah-ibadah taat wa tafa'alun padha nindakke sapa kalian al muharramati ing barang-barang sing diharamake kaya kulu nama kau patut jawab sapa sapalah mau ada syai'un wad qadahu Allah alaina wis dadi keputusane Allah iku aku ora taat ngaco nang ngoten iku ada utahe kira ada mutaatmu tak tarku taat iku syai'un sesuatu aku sing kodok ngono karo Gusti Allah wad qadahu wis temen wis mutus hu ing syai' sapa Allah alaina ing atase kami wa qaddara wa nasnatir sapa Allah hu ing syai' mu kala mahisa mongkorano tempat mumpet tempat menyimpang lana kedua siro kedua kita lana kedua kita anhu sayang syekmu wa innama nahnu angusnitai kami ku abidun hanya hamba-hamba wakhurun yang terpaksa bahaya utaiki semudil ngunuwau iya iku mazhabul jabariyah mazhabi jabariyah ya ini kan zate mata pelajar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuatu itu saya nak baca tak? Wah. Mustahil luhu nge ya mustahil luhu utai wong sing gawe halal mazhab Jabariyah iku kok ilun ngucapake bilisan ya halihi kelan lesan tindakane mustahil luhu mau ilam yakul lamun orang ngucapke sapa mustahil luhu bilisan ya makolihi kelan lesan ucapane mustahil luhu la faidata mongkorano faidah kemujud di irsali rusuli indan diutusai bira-bira utusan wa inzalil kutubi lan diturun kini bira-bira kitab ya Allah wa ya ajaban wahai sesuatu yang lumun ke kaifah hari kepriye yasturu keluar iman sanging wong yadda'i kang ngaku-ngaku sopoman al imana iman apa alih dia jadu apa alih dia jadu gawe hudah ala Rabbi yang ada sepengirane man mau walillahi lan iku kedua Allah al-hujjatul balighah utai hujjah sing kuat ala jami'i khalqi yang ada sekabene makhluk ya Allah kaifa hari kepriye yardo ridho sopal mu'min wa mu'min li nafsi kan wawa dini mu'min ayyata syabbaha yang ternyerupani sopal mu'min bil musyikin kelawan wong musyik al-qa'ilin kang padha ngucapake lausya Allahumma asyrakna lausya alamun ngersake sapa Allah yumma asyrakna kami tidak akan melakukan syirik wala abauna lan ora bapak-bapak kami wala haramna lan ora ngaramke sapa kami min syai'in ing sesuatu awala yasma'u apa ta ora krungu sapa al mukmin mau ma ing barang radha wis jawabi sapa Allah alaihi mengatasi niku wau al musyrikun bidan ma iza qulu nalika ngendikan ngono sapa Allah li nabi marang nabi Allah qul hal indakum min ilm qul ngucap sira Muhammad hal indakum apa ta iku ana sandingmu min ilmin utai satu ilmu pun waktu khuriju maka pada ngetok ke sira kabeh ing ilmin lan kanggo kami inta tabiuna ora pada ngikuti sapa kalian illa dzanna kecuali dugaan tok kamu tuh hanya menduga-duga wa in antum lan ora ono utai kalian illa takhrusun kecuali itu hanya mengira-ngira walhamdulillahirabbil alamin.